mul barak. Lah ya kademen to jare kanginan masuk angin gek terus kerokan. Iya. Sak karepe sing penting ki kae iki latihan men lancar. Oh. Leng apa? Le kemulan. Bawa karo kemulan kuwi. Tak rojo kemulan. Iya. Iya nak, terus kene. Yen gampang. Ayo kepengin yo men. Iya. Nanti kaya ora tau nom. Iya. Oh bapaknya dewe kita genak. Iya. Kamu tidak usah menggatekkan sana. Oh, menggatekkan aku aja. Oh iya. Wah. Ibarat awake dhewe wong loro kae suara banyu kemricik. Iya. Eh, awake dhewe suara pitik kluruk. Kae eneng angel. Angel ngangkung. Gong. Ya, bengi pas wayah iki turu sing gong. Iya. Sembah nuwun. Heeh, Mak. Matur nuwun, heeh, matur sembah nuwun. Ya, heeh. Ngaturke panuwun nang resane ya awake dhewe sepisan kula nuwun. Atur kula nuwun. Ya, kon ngersane penyane keluarga Ibu Paniyem. Ya, bengi ki sowan endi? Bengi ki sowan ana ing ya ki laladan Pengkol telu RT 4 RW telu ya ana ing Jati Ayu Karang Mojo kene ora ngono. Acarane apa, Mak? Ya ki acarane tasyakuran pernikahan. Ya, heeh. Tasyakuran sapa? Pernikahan antar penjane Mbak Yeni Istari SS apa wi sarjana sastra ora ngono. Putri Joko, putri menyanyi Bapak Karnoto almarhum kalian Ibu Poniyem. Oh ya, heeh. Ya iki bengi iki neng daleme Ibu Poniyem neng bengkol kene ya.
pinggol jati ayu karang morjo mak. Daup karo penjani, daup kalian penjani pun ingin menikah Kang Mas Andiawan boyo meyangji Padana ST boyo putrane putra saking Bapak Gunawan kalian Ibu Sri Hartati saking Kerajaan RT 1 RW 1 Kali Pelus Kebon Agung Pacitan boyo ngono aduh yo mak aduh boyo aduh yo mak akad nikahe nalika kapan yo ki nalikane Kamis legi yo nalikane tanggal 29 Juni 2023 wo ngono mapane yo mapane ana ing pengkol telu RT 4 yo ning kene yo jadi ayu karang mojo yo mak anu nduk ngono yo kleru to we antil ora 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 sang kleru kok njur di antil nah yo Oh, nderek mangayu bagyo, nderek mangayu bagyo awit sampun kelaksanan ndhaupaken palakrama ingkang putra inggih pinanipun Mbak Yeni Istari kalian Mas Andiawan yo. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah yo nduk. Amin. Sing disuwun ngono mak. Isa langgeng tekan yo tekan puputing jaman puputing yuswa yo. Ora mung tekan kaken-kaken ninen-ninen. Heeh, oh, ya wis pokoke slawasing urip ya. Bejo donya, bejo akhirat. Amin. Sing disuwun mangkono. Lan ya muga-muga enggal-enggalan kaparingan golek kencane ingkang bisa tata jalma ya. Supayane menyane Bu Poniem karo menyane Pak Gunawan kalian Ibu Sri Hartati bisa enggal-enggal ngomong wayah ya. Ngono mak. Iya. Heeh. Resepsine kapan? Resepsine ya dina iki. Kemis legi yoan ya. Nalingane tanggal 7 September 2023 jam 11 nganti rampung ya. Hiburane, hiburane warna-warna. Oh ya, ya ning salah sijine awake dhewe mbeng iki sak kanca ansor laras sowan ning daleme Ibu Poniem. Wo ngono. Ngaturke panuwun ya nduk ya. Ora arep ular-ular karo temanten putri ah wegah ya. Lah ngopo? Ah temanten putri iki sing genah wis diular-ulari karo temanten ngakung. Ora kok ngono. Ora iki kok pikirane njur do menjurus iki. Mesthi wis diular-ulari karo temanten ngakung tur karo Pak Penggulu ya wis diwenehi paugerane wong palakrama iku wis mesti wis kuwi wis mesti diwenehi wejangan kuwi. Wo ngono. Ngono ya mak ngono kuwi ya langsung bae ya sak urunge awake dhewe sapa-sapa sik kanggo keluarga Brayat Ageng Bu Poniem dalah warga ing pengkol telu kene ya heeh ya Mas Dagal Lover uga sing padha mriksani uga rawuh perangane seperangan rawuh ning kene ya uga sapa-sapa kanggo keluarga besar kanca-kanca man satu gunung kidul ya uga bawa pamirsa YouTube live streaming dimanapun berada sugeng rawuh sugeng lenggah sugeng midhangetaken ya uga arep iklan kaos iki kanca-kanca nggawa kaos mbo ya setelah rada sekian lama stok entek wis ready stok meneh ya nek ngendi monggo sambetan kalian kanca-kanca streaming oh ya nek ngendi mak ya wis kon goleki dhewe ya heeh. Lagi ana pamundutan langgam dadi ati utawa jenang gula oh ya langsung bae iki Mbah Waloyo ben munggah panggung ya apa ora Mbah Baut ya awake dhewe ndongake karo penjane Mbah Baut lah ngopo wektu iki gerah nduk oh lagi nandang ruga ya muga-muga enggal pinaringan saras pinaringan sehat bakas waras awake ya ngono mak Mbah Waloyo karo sapa? Ya karo Mbak Niken. Ora ngono. Sapa dengan munggah panggung? Heeh, serampat. Mbah ya.
nek kuwi. Lah wong Mas Kimpul ki ngerti. Mas Juang nek kuwi Mas Juang. Ngopo? Nganggep kan jleng-jleng penak lah sing ngobat abit iki anggap mur. Ngobat abit ki opo? Wirone ki kok nek udar piye? Duh. Jenengan iki sok ra pirsa to Mas Kimpul, Mas Juang iki bojoku ki wis nesu bae ki ngopo lho Pak jenengan iki? Wah. Aku ki jane Gur kon banjeli aja takne butuh duit karena aku jane. Kaya ora popo orang kahanan kok ya, Mbak. Stare wae. Ngantuk-ngantuk. Aku ora arep lucu-lucu lek ndrage lah gur banjeli. Kaya lu kudu lucu totalitas kok ya. Oh iya nek ngono. Ya jane sing dikersake yo jenengan. Kok ning iki mau ki rada nesu ki ngopo? Sik to iki men Pak Pati iki mapan sik aku tak ya. Monggo. Sing ndak pundi Pak jenengan iku? Oh, becek ke rasa. Mane rasane ra bentayang banget bareng. Sik ki rasa. Mau dek mangkate kaya wah kaya kendaraan ngebut kene. Baline kaya satria wis kelegan. Atur nuwun. Aku lek ra nesu piye? Lah kepiye lho, Pak? Nek gone wong ewuh. Masrahke manten. Aku lho dadi cundakane ngatur. Lah kok wakil. Pranata carane iki nyenyek karo aku. Nyenyek kepiye? Sak menika dumugi diwancinipun pangandika gati saking gadang pisan gandhe menika wonten ngarsanipun Bapak Waluyo kula aturi tindak wonten ing panggung sasana Pandhayawara katur su monggo. Sik Mbah. Dicetake Mbah. Jenengku ki Waluyo. Lah terus? Lah kok diundang su monggo. Kuwi tegese su monggo. Tegese iki ora dipisang. Dadi sumangga ngono ora sumangga. Waduh lah iki ya dadi mureng-mureng nek pranata carane tak unek-unekke. Aku iki ketok apa ya aku? Aku ora sida ngomong ngene wong e po. Aku iki walu ya kok le mung ngundang kok su. Sumangga iki dilempet sok men mantepe dadi sumangga. Nah ngono. Nek sing ora ngerti rak darane aku iki kudu walu ya to. Ya su kuwi mah. Yo saking jenengan lho sing dirawuhi menika panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul. Wah, Pak Heri ngaturaken mulih jeneng. Alhamdulillah. Mbah. Ya kok jauh ngeleh tenan, Mbah. Tak sambi mangan iki ya. Mboten napa-napa. Nganu dipesenke mie godhog. Heeh. Ora ngerti napa es teh. Gua bali saka Semarang mau bablas turu blek tekan jam 8:30 ya isih kurang le turu. Ora kober ngemplok apa-apa bablas rene. Wah, jenenge profesional kerja. Masih muda tapi tanggapane luar biasa. Lah nek kowe isih enom lah aku iki tuas kok Semarang mulai jam 7 kuwi madang kowe karo turu lah aku. Lah ngopo? Lah wis ora iso melek dadi bojoku mung ngedepi piring karo ndrok nang ngandeng aku. Saking jenengan sing manja jane ya iso kek ngatek kek apa butuhe ngono. Wah, aku kok ora iso ngatek mung godhok turu terus ngono kok. Ngestakaken dawuh Pak okay. Dalang wilujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nengan iki. Terus pundi kabaripun sehat? Heeh, iki alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, dumadi yai kata. Iki gandhe menika sampun dugi dijewantinipun Mbak Nengan ngaturaken lagun sasana Pandhayawara katur su monggo. Gak aku rasa nganggo sumangga ngono ora dipisah kok mung jenenge. Iki ngaturke ujug besike, ha iki nang nggo nulem iki. Oh ngaten amit jago. Ya carane tasakuran pernikahan penjane kuwi ana. Oh nggih. Kok ora gitu banget mul nek sabukan kok aja kenceng-kenceng teng pecotot kaya. Aku nek sabukan ya arepe men ketok langsing lho Pak. Wah, bojoku tau sabukan kenceng banget kok ora meneng-meneng. Lek mergane nek ora ngiso ya nah orang dhuwur yang ngisor, orang ngisor yang dhuwur. Penjenenganipun menika Mbak Yeni Istari SS. Yes. Kalian Mas Andiawan Meyan Meyan Keci. Meyan Keci. Lha mau maca ki sing jelas kok mie ayam, mie ayam. Lha iki lho Pak tenan Meyan KCH iki dadine kepiye? Kenci. Kenci. Ngawur ora. Iya. Wis sembiyen ki ora usah dieling-eling. Oh iya. Mas Andiawan Meyan Ki Pradana ST, Sarjana Teknik. Nah nek sing SS ki apa? Sarjana Seni. Oh, Sarjana Sastra. Nek SSN ki Sarjana Seni. Oh iya iya. Aku ki ya SSN mulane iso. Sarjana Seni. Sareh sabar narima. Oh iya. Aku lho, Niken Sarintem DRS Seni.
Niken Sarinten. Di Dokter Andes dodol ronde surungan. Telek. Ora parah. Lung jenengan yo SSN senengane sabar. Sareh narima sakinah mawadah warohmah idem kagem Mbak Yeni kalian Mas Andi semau pas neng buri ya mau ketemu salaman yo Pak aku kelingan dia jadi manten biyen dadine kira kepiye Pak yo ditemokke ngono kuwi yo ngono kuwi gek pahargyan ngene iki terus yo nek mantenan jenar yo nganggo mit ngono ora dienggo kudu ngember aku mbiyen maksudnya ini ya aku kita kontenan ya manteng ya umumnya no. Aku mit lihat terus kayak balang-balangan itu ya suruh udu lah apa? Lungko lah ah kok balang-balang ini aneh lho balang-balang itu nganggu keris ngono kayak Pak orang yang kelihatan linggis aku kayak gila mutakon sengak banget lah kan ya beda nih Pak Hargian Bien iki Mas Andi karo Mbak Anus langsung kamare wis disediakan sendiri. Ngono. Nuwun sewu, mesti nek aku niteni lho iki. Manten anyar. Temanten apa kakung karo putri anggere wayangan ngene iki tak sawang iki jejer kae isih lenggah ning kursi. Oh ngono. Anggo limbukan kae tak sawang wis ora ana. Anggo lekas gara-gara kae tak sawang bali apa teles kabeh rame. Niku mergone kesumuken. Kesumuken piye? Mas Dalang kesumuken kan. Lah ya nek kene limbukan kono ya melu limbukan dhewe. Ya sampean wong wis karep wis dijabke wis sah dadi garwane ya ngono kuwi. Lah ya aku ya meng ngaturke kok. Terus ana sing ndedonga muga-muga ndang diparingi momongan ki rada kleru. Kleru sebabe. Sing penting diparingi putra saleh lan salehah. Nek paringi momongan lah mbah ku nang omahku wis dadi momongan. Oh iya ya. Maksudnya ki momongan ki ya putra. Putra ya. Lanang arek wedok. Ya pun Pak Heri kagian Pak Sumari sing saka Blibiran kan sawan sing lenggah. Blibiran no sawan apa Pak Nyek? Blibiran. Oh, Blibiran ki ketua gapok tan kono ki mbah. Nggih. Petani sing paling maju ki saiki tenan biyen nandur ki rak nganggo tangan ngene. Saiki? Saiki wis nganggo traktor mluku barang ki wis nganggo traktor. Sesuk wis suwe-suwe uang panen kuwi rak saiki rak nganggu mesin rut. Sok suwe-suwe iki kene babat ngono kuwi mburi wis dadi sego. Yo. Ora gek ngono kuwi arep kok kemajuan. Ngono kuwi ya. Mburi wis dadi sego iki tegese ngeteri gek kon. Duh. Maem ngono. Lah ngene ya, aku mbiyen iki petani ya petani jaman biyen kuwi nganggo babat nganggo kae lho arit ngono iki aku iki rak melu wong. Oh ngono. Jenenge iki Mak Rejo. Terus buah-buah nang alas ngono kuwi panas kenteng-kenteng aku rak mulih mikul pari. Lah kok saka kadoan sekandaran. Le, kok nek bali nggawa kendile. Oh nggih aku kandalan aku kon gawa kendil iki nggo ngopo aku. Langgung apa? Lampu lah kendil neng omah ireng tak ubahke terus sisih watu tak gawa tak pikul angger wong sliringan aku ki guyu lah bocah ki gawa kendil ki nggo ngopo. Ora lah dinggo ngopo. Bareng tekan ngalas ki Mak Rejo ki mung waduk ngene ki karo guyu ki kendil. Lah maksud e ki yo kendhi sing dinggo ngombe ku du kendil. Ele omong ki engko nek bali gawa kendile. Lah yo kendile sentak kok. Oh salah wis komunikasi lho tadi ya. Ning nek sing kendhil iki kudu dipisah Pak, nek sing sumangga ki mau dilanjut. Nek sing kendhil iki kudu dipisah. Yo ngomong ora kudu gugu. Jarane ora leh dipisah-pisah. Engko nek bali nggawa kendhi le ora letik ora dol. Engko nek bali nggawa kendhile. Sekarang arep tak gawa sak. Aku ning omah ki yo mbaten lah kok kon nggo kendhil ireng ki nggo ngopo? Apa arep nggo syarat aku. Ning ala sung katungkut nggawa kendhil ireng lho nek ora jenengan lek yo ora. Dadi sisih kendhil sisih watu rak genjot tetek gawa. Angger wong sliringan aku ki arep nggo ngopo yo bocah. Lah tekan ngalah wong yo do ngelak. Nunggu kendhi ku lha Mak Rejo ku langsung ngadeg ni. Kendhil. Malah kaya nggon nanu rek kae. Ngestaken dawuh menika kathah sanget pamundutan ing ngeten. Kanthi membres. Iya. Kok membres to kaya kumbar. Membres. Jenengan iki membres kok langsung mirsani Mbah Walojo. Kaya pasar kanane kok ya. Iya. Permintaan gandeng iki kan mantenan. Heeh. Lagune sing dikersake Dadi Ati. Dadi Ati. Duete Mazda kalih Mbak Mega. Wah, iya. Iya. Ya, ya waduh. Lho kok bareng Mazda Mbak Mega ditepuki tangan sang awake dhewe badak.
kurang kepiye no teko ya dibalangi krikil. Monggo nggih. Kaca iki ana beberapa pamundutan sik. Oh nggih. Saking Pak Jumadi toko Amanah Sri Raharjo 1 depan Pasar Wonontoro. Ha iki nyuwun lagu gelo dijadelke kagem sedaya pelanggan Amanah Sri Raharjo iki mesti iki sawerane dhuwit 2000an semene maneh iki. Wah. Alhamdulillah. Ku mitra isuk bodo. Melu seneng. Nyawang men pun melu lega. Heeh. Sok bodo wis ganti ora 5000an ra kok ngono kuwi. Lah piro? Lah mbuh. Sapa meneh? Sinten meneh monggo. Nah, nggih niki 200. Dari keluarga Bripka Mardadi Polsek Depok Barat Polresta Sleman mengucapkan selamat menempuh hidup baru pada keluarga mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Minta lewung versi jadil nggih. Bukan banget iki, Mbah. Iya. Nggih, niki kula yo oleh niki. Iki ah iki nota bon. Brambang sekilo. Selamat malam Mas Yusuf, sehat-sehat selalu dari Pak Supriyatin Deglek parkir neng pasar. Oh, tukangnya parkir Pasar Pahing. Iya. Dusun Warung RT2 Desa Gedangrejo minta gubuk asmoro. Iya. Sawer 100 nggo Mbak Mega Wuyonyo tak kene langsung wae iki. Iya. Jupun dhewe nduk nek tak jupuk ndak ra percaya wong curiga banget karo aku. Jupuk dhewe. Kanji kok. Karo ngadek tak cikokin, tak cikokin. Iya, Mas nyuwun, Mas Dan nyuwun langgam kulin cucul kalian hati-hati sembang Mbak Mega saking Rahmat Bendungan RT 1 nggih. Iki nyawer rokok iki lho. Oh nggih, monggo jenengan rokok lek kesenengan. Wis regane 29.000. Iya. Wong yo ora sempat nidel regane. Nah iki saking kula sikit bengkel Montor Bengkel 3, putranipun Pak Mido, juragan Pakan. Wah nggih, ya. Nyuwun Capeng Gunung Jenglengke, kinten kagem sedaya pandemen ringgit senusantara khususipun Desa Jatiayu mriki. Ya, kagem padalang saha rombongan mugi berkah, sehat selalu. Amin. Matur nuwun. Sawerane piro, Mak? Wis tak bukae sik. Oh ya. Jamane transparan keterbukaan. Lah nggih, beda karo Mbah Waloyo. Beda, padha nek ngeleh milih. Wah, banget sih, Mbah. Wah, oh, sangat. Karo banget kowe kuwi ketoke. Alhamdulillah, sinten malih. Alhamdulillah. 400.000 alhamdulillah. Wah, luar biasa saking sinten menika. Saking sapa ki? Saking dene. Nyuwun gugur gunung kagem Margan Jati Ayu. Kagem Pinanganten. Saking ya. Pak Wabu. Oh, Pak Wabu. Pak Wakil Bupati. Oh iya. Pak Wakil Bupati matur nuwun. Matur sembah nuwun sanganipun. Niki anu Pak, kepareng didom sinden apa kagem kula mawon? Ya. Biasane sok njaluk dhewe niku. Iya. Wis nggih kula mawon nggih, Pak. Iya. Lah wong urung nganti dijawab kok langsung. Ngono dadak dikandrakke. Ha ya biasane sinden-sinden ki terus ngono kae. Iya. Monggo. Mas Dalang Mbah Warsito tukang wedang jaluk gending gugur gunung. Mbah ya. Heeh. Ha iki mau sing dhisik dhewe iki akeh banget pamuntutan. Kata sanget niki ugi. Di wow sekalian. Seneng. Diwaca pisan. Bakule peyek. Peyek. Kleru meneh. Memang bener lek maca lah ora nganggo corek. Bakule peyek sari menir Gunung Kidul. Yeah. Pasipun menika branang Bang Jombranang ngidul sithik kanan jalan. Yeah. Sari menir Gunung Kidul. Pak Suprapto nggadung sari kidul branang. Salam kagem Mas Bambang Setiawan, salam kenal. Yeah. Matur nuwun katresnan kula tampi alhamdulillah. Tiba Pak nih, transparan keterbukaan. Nek tiba gak tangekno. Maksud iki yo gek dingane wong loro ne. Pokoke film India kae. Ding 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 ding. Eh kleru. Dambane tok disiki. Menika saking Pak Giat utawa Mbah Giat SH. Endi ta tulisane iki? Ya gur umpama. Oh iya. Mau sing paring peparing teng buri. Matur nuwun katresnane Mbak Niken ngersake lagune Podang Kuning mangke. Nggih. Kula pinangkani Deko Dadek tikek kene sapa njikuk ngapa Pak? Kejepit ngedek. Iya. Sambar mbledek kok. Ampun. Ampun to.
Kene wae cara nyuruhe laron kan ning sor lampu mbok menawa nang tambah neh. Oh iya. Aja cangkek kon sindenku nak nggo jajan ku lu jajan wis akeh banget. Iya. Riku, Pak. Riki men disipuk Aril. Iya. Ku enten si Aril barang. Kula golek lokasi sing aman riki. Wis kene iki wae lho malah aman kene. Ku yo rada gawat kene wae lah. Mangga menika kata sangat pamulutan. Hati-hati juga kan hati Mbak Mega. Duetipun kalih Mas Da. Ayo no, sepati kanca-kanca. Ya. Pak. Kompak. Pergane ngopo kok kompak? Pergane ditangkap nek ora ya. Heeh. Oke, ngaturaken sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Pak Loyo. Nggih, ketemu Mbak Loyo meneh. Iya. Pangke bar saking Semarang nggih. Marang kaline banjir. Heeh. Jo Semelang yen ra? Iya, nek ra sap. Iya. Mbak Mega menika wonten pamundutan. Nggih. Pemundutan pun apa Mas Yusuf? Dadi ati. Apa jeneng gula kuwi padha wae lho. Dadi ati kuwi sing kena. Ya engko dadi ati gak awake dhewe dadi buron larang. Iya. Iya iya iya. Nggih, salam-salam riyen kagem Mas Daga Lovers. Oh nggih. Niki nggih wonten ingkang teng mriki juga. Oh nggih. Oh tindak rene. Iya. Ngono Pak duwe fan ngono Pak Mas Daga Lovers. Apa dhewe yo kudu duwe. Aku duwe peneng wis kocak nek dadak diganti. Maksude ki fan lho. Mbah Waluyo ki ndek penggemar. Nek apa jenenge? Penggemar tekek. Iya. Oh tekek lur. Tekek lur. Tekek lur. Paling ora yo aku duwe sarintem ki yo sarintemer. Oh, sarintemer. Aku sarintemer. Jenenge we Niken Sarintem. Ora artine, Pak. Nih, niku niki tiange. Kan niku dikengken teng pundi-pundi mesti mangga. Sari itu Wonosari. Tem kuwi? Tem itu tempat lahirnya. Waloyo dibaber. Wayah-wayah luar seko bebaya. Oh iya. Lah kene wingi ki rudu becak. Kowe tak nang apes. Kae jare nubruk galengan. Ngukur tak nang alangan wis aja direbut. Heeh. Ayo, napa ya di bawane sih ge? Iya. Bawane pun apa mas? Ayo sing biasane wae. Aku nak sing orine tadi hati rapat. Iya. Kembulan, bawane kembulan. Kembulan. Kowe rada rene nek kembulan ki cedak nduk Cahyu. Ngene rada rene ora apa-apa. Lagi aku nggawa pop mie. Kayak pop mie-ne ya kembulan sisan. Arep ora iki wis isik iki lho kurang. Oh jenengan ki lapar ta? Elek aku kuwi malah arep rene iki ora kober ngemplok apa-apa. Biasane ki lapar. Nah iya. Pak, kowe ngelak. Ora ngono. Lah, kowe ngorong. Ngorong. Ngorong-ngorong. Iki nek kademen iki ya kemulan. Iya, masuk nganti-nganti go kemulan. Ya nek wis cedak ngene iki ora kemulan. Iya. Kepiye mbakmu? Ambu cedhak ngene kok aku tetep gembrebek. Oh kowe cedhak karo aku iki padha karo cedhak bludukan wis. Aku cedhak bludukan piye sampe? Wah panase pol. Senengane kok ya aja diganggu men cok. Ayo nduk. Ayo no, gek nyanyi no. Gek cendengane sing cedha mangga. Ayo kowe sik. Kekarani lelungguh ngene iki gek sitere nang kene iki tok ora sanggo gamelan pulang. Mah kaya ana pengamen keliling ngene kali. Heeh. Pancal nek lek karsi. Iya. Aja. Tutu bandu tutu rupa tut tut tut
Aja enggak iku to. Kaya apem tumpuk. Ampun to. Iya ya. Engko nek kepengin tak tumbaske pop mi dhewe sayang. Kowe arep tak sedangno, maem sik kowe ngelih to Johan kowe. Mosok nembang karone. Ora apa-apa, kahanan kok. Iya. Ayo ah. Weh. Kaya nyamengi ngono ki bareng telep. Ya. Ya pesawat kan lho. Bocah ini angel maceng kene. Pesawat iku. Aku wis tau dolang anakku nu blas tenan to. Anakku gobe-gobe mau kleru nggon moto blok. Sayang aku duwe tahu brontak. Kok tahu brontak? Kur kari siji sayang. Oh lagi ceritane koyo wis tahu ngene iki. Terus piye, Mbak? Nang stasiun ditku kari 5000 tuku tahu entuk sitok karo lombok sitok lomboke tak cokot lah kok tahu iki sampar bocah. Ayo dibareni dijipukno. Ah wis dibedak wong kok dadi aku malah megang nyang lombok kubras-bras. Ya jenenge ki gebres-gebres nang malah gur mangan lombok tok. Ngati-ati opo-opo iki. Ayo nah, madang sik nyo. Kan ana gek telep ngono nak. Suwi. Ayo ayo. Gek ora isin apa. Wow, mangan kok isin. Iya. Ngono kuwi lho Pak, wong awake dhewe kok madang karepmu ra karepmu. Lah wong lawe-we gudangan arep dulang-dulangan malah kesrimpet-srimpet. Ayo. Gudangan wedong kamplong pahit, pahit. Iki ngene ta ayo. Pripun? Kowe karo aku ki ibarat kowe kembang aku tawone. Iya. Umpama aku kembang kowe apa, Pak? Aku gagange. Aku gagange ayo sing saling mutualisme. Aku dheke kembang aku tawone sing tansah dicecep ngono kuwi contone. Iya. Upamane kowe ki banyu aku telese ora iso pisah. Upamane kowe ki kaos kaki ayo liane masuk kaos kaki walau aku rupa apa lu apa aku kaos kaki sok mojah ya upamane kowe iki jaran aku sing nukok de bakal ayo matratap yo ayo kowe pak aku oh iya aku genti apa tak kabar Among ati pawi. Saman rono nek karo kae ya karo kae. Cuk iki Pak aja diganggu. Wis senengane kok. Kan wis tak tumbaske sendal to. Ora rusak-rusaki pemandangan. Sayang. Aku nganggo sing kiwa kowe sing tengen. Ki sing jenenge jejodohan wong loro. Iya. Nek sundah mandi. Aja ngono kuwi. Lah ngopo? Kowe muni ngene gluk-gluk-gluk ngono lho. Syukur. Syukur Sandro. Kowe ngene iki muni gluk-gluk-gluk. Ora ki? Among ati pawe. Tane. Pengen bol. Ayo rene yo. Iya. Nek kepengin yo duduk. Lah ngopo? Heh? Lah kok duduk? Lah yo men jeru kek ning apane jerune. Ayo. Luka pisah. Ayo kimpul ki karepe sak urunge ki tak anu ki arep dianusike. Sumpah ora apa. Ayo. Ki sing ngetipung ki jeneng apa? Jaipong ki asmane Mas Kimpul. Kimpul. Kimpul semono ki entrik sepira. Malah mung cilik, Mbah. Iya. Ayo. Lobo. Bisa. Aku mau kowe. Iya. Ora kok kowe gulumu abang-abange ya kene. Iki kerokan. Anu cokot jingklong. Ora kerokan lha ya kene. Jingklong iki kan dingin ta? Oh, dingin. Lah luang saku lekku ngemuli iki ya kemul 5 tak dobel. Iya. Oh, tekan kemul barak. Lah ya kademen ta jare kanginan masuk angin kayak terus kerokan. Iya, sak karepe sing penting ki kae ki latihan men lancar. Oh. Leng apa?
le kemulan. Bawa karo kemulan kuwi. Tak rojo kemulan ya. Iya nak, terus kene. Yen gampang. Ayo kepengen yo men. Iya. Nanti kaya ora tau nom. Iya. Kok bapake dhewe iki digenaki? Karo bapakne lho kuwi. Kae ora apa-apa nek ngene iki wis ora. Iya, wis ora nang bapak pokoke. Anake kanca. Heeh. Luwe gampang. Kumpul sok asik ngapa? Pak. Ora. Iya. Kamu tidak usah menggatekkan sana. Oh, menggatekkan aku aja. Oh iya. Ibarat awak dhewe wong loro kae swara banyu kemricik. Iya. Awak dhewe swara pitik kluruk. Kae eneng Pak Karyanto kan bapaknya Yusuf. Nggih. Heeh. Saiki ribut Waidi iki ya ning kene iki bapaknya. Bapake Mega. Bapake Mega. Lah iya. Kupunge dibunteti nganggo anu men ra krungu. Kaya aku mbiyen, kaya maratu aku mbiyen ya ngono kuwi. Lah kepiye, Pak? Lah ya le, aku karo kowe dadi kamar iki men disinggit nganggo selintrus men iki. Oh, jaman biyen ngono kamar dhewe. Dadi aku turu kene karo kowe ge, maratu aku turu kene. Terus ya anggere aku kreket ini dong apa to kuwi. Ya jaman biyen kan urung ana kamar to. Saking anu adem ruman sasar tak kipat kene lha kok blung kena raine mbokmu to. Kowe iki dong apa to usul sarung barang iki? Yen angel. Angel ka. Pangkung. Kuwi apa, Mbak? Oh, tak kira ki cewilan jenang tenane gondo rukem iki nya. Ayo disampar dadi ajur to ya. Gondo rukem ki apa? Ayo tunggare gondo keong. Gondo sumpil. Nggih, mangke. Kowe wae. Kok nek aku ndak gelo wae kok. Iya. Tan kana tinu. Anumbes. Gong. Ya, bengi pas wayah iki turu sing gong. Iya. Kelingan mau bengi nang Semarang. Gong iki turu. Yo gek digongke dhewe no, Pak. Malah mancal kempul. Mbak Mega, monggo dipinangkani dadi ati katon. Nang kono karo jenengan. Nang kono kene. Manutke mawon. Yo sing jenenge sahabat ki ngono kuwi, Pak. Saling mensupport. Ngono. Iya, karo aku karo kowe iki yo mesti rukun ngono kuwi. Ngono. Upamane aku mangan rantek yo tok imbui. Ayo upamane rantek kok dibui. Yo wis no. Heeh, upamane jajan karo aku iki kono sing mangan aku sing bayar ngono ora apa-apa. Aku pepet tur aku ora mangan ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge setia. Kamu iki ya ngono kok pepet iki. Nikan iki ya ngono. Iki men pokoke trimo ora mangan penting aku iso mangan. Ora ketan tekan ngomah misuh-misuh. Ya wegah mau siji mangan mau siji ora. Ayo no. Dadi ati katur. Katur sedaya pendengar. Iya. Ngeli sing kaya Mama, bangun.
matur sembah nuwun. Kelas berapa Nduk Cahayu? 6B kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Ya. SMP mana niki? SMP Setunggal Ponjong. Siap, sekolahnya sing pinter, sing sregep. Mensupport, sama-sama mensupport dengan sahabat boleh ning, sing penting ojo nganti lali sekolahe. Oh iya. Kalau Simbah pesen, piye Pak? Pokoke nek kelas 3 SMP sesuk nek wis lulus ojo sekolah ning kono meneh ya. Lah iya nek wis lulus SMP ki yo kene ning SMA. Mega. Simbahmu kuwi saduken wae lho. Iya. Kok nyaduk piye to? Nah nek maksud e ki yo nek wis telu SMP yo ki ning SMA ngono. Bare yo pindah sekolahan. Lah iya. Lah iku ngomong piye? Ya yo bener ya. Lah iya. Oh ala dadi melu. Matur sembah. Matur nuwun sehat selalu, diati-ati jobnya banyak, doping vitamin sing utama. Ya suntik injeksi vitamin ki lho Mbak. Iya. Injeksi kaya motor. Injeksi. Oh, ngoten. Sing disuntik liwat kene. Vitamin, multivitamin kuwi yo penting ngoten. Disuntik liwat kene utawa liwat mbokku biasane. Ning ngandeng aku isin, jane sing nyuntik Ayu ya ora apa-apa. Iya. Waduh. Kaya dokter wae Ayu nang. Dokter ki mbok mumet, mbok lara mata, mbok gatel sing disuntik mesti ya kok. Lek sing disuntik mesti nggon bokong. Lah mergane kan nek bokong ki pusat pembuluh darah. Pusate ning kene iki dadi mulane nek wong lara apa-apa ki sing suntik kene iki pusate ning kene. Oh, pusat ta bokong? Heeh. Nek ngono PKK karo bapak-bapak do rapat ning pusat ki ning bokong. Oh maksudnya pusat peredaran darah niku ngono lho Mbak. Pusate peredaran darah ora pusat. Wes angel ning jelaske bojoku lha. Lah wajarane nanti bapak no rapat nanti ning pusat. Oh berarti ning bokong. Wis ora sah. Lajeng napa meleh menika? Loro jinem loro jinem. Oh nggih. Slendro sik. Iya. Mana Pak Mundutan? Napa menika? Jenenge Bapak Wakil Bupati ngersake. Napa wau sampun wau? Gugur gunung. Oh gugur gunung. Ya. Menika ngaturaken ujar wis geng dalu pokoke Wakil Bupati nek budaya niku. Mbuh pegawe, mbuh tentara, mbuh polisi, mbuh apa wae anggere seneng karo budaya, mesti cepet mundhak pangkate. Amin. Amin. Melestarikan budaya Jawa. Heeh, ayo gugur gunung sik kanca-kanca. Yo monggo sareng nggih. Ayo, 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 ayo,
kuwi semboyane, Pak. Penting lan perlu guyub rukun supaya kahanane iki iso tentrem kepiye carane. Amin. Sebab nek rukun iki bakal tentrem kahanane. Ngono. Soale saiki akeh bab-bab sing marai cilaka, marai kelangan iki ana. Ora aman ya, Pak. Ora aman, Mbah. Mula kudu waspada nek ana sing ngaku iki jarene petugas, sing jarene iki tukang iki nganggo mobil apik, aja gampang-gampang nompo sebab kuwi kadang-kadang cok palsu. Nah. Sing arep gawe cintraka corong jupuk to ngapusi nganti ana bebasane saiki gendam barang. Gendam kuwi kok ngerti-ngerti diplurut. Gendam tunggep. Nah, mula kudu ngati-ati lan kudu waspada aja gampang percaya. Iki sosialisasi ya. Sosialisasi dari keamanan dari Babin Kamtip, Mas. Monggo dijagi sareng-sareng keamanan dari diri kita sendiri dan getok tular. Aja waton percaya kae. Kulo saking petugas ngeten-ngeten ge bayar sementen jangan percaya dulu. Saiki nggon aku ki ya usah Mbak, telung bengi wingi. Nggih. Lan iki ana wong mencurigakan. Oh. Ha iki pendak sore, bar magrib munggahe aku rame wong. Ayo le keliteran ki nang mburi omahku lingkungan ngono-ngono. Oh. Dadi yo ngati-ati. Ngati-ati lah nggih. Ya nek ketemu ya dipecok wae. Nah niku isih mencuri nggih niku nek njenengan isih mencurigakan lah nggen kula niku malah wis mencuri kambing malah mencurigakan iki tegese iki ya harus waspada. Iya. Ya. Yuk monggo kata sangat pamundutan. Urut wae sing minangkan tahu saka. Nggih. Kek kono iki ngrikidul. Nika mriko iki kilen. Kulon to. Kilen wetane berarti Mbak Fia nggih. Mbak Fia. Yo monggo Mbak Fia. Iki bendrone yo ayo sepati kanca-kanca. Yo. Pokok nempel-nempel rono. Nah, iki lho, anu. Kejlegong. Kejlegong. Sing ketok kaya tugu nggo lendel-lendel ta aku. Padake tugu. Nduk Cahayu ngendikane dawuh Mas Da apa. Nggih, napa pamutanipun? Ki sapa-sapa sik warga kene kenalan. Oh, nggih, yeah. Kenalan. Urung dro kenal. Pengkol ki kene pengkol Mbak Ayu. Iya. Lah iya kaya biasane. Uluk salam no. Salam-salam kagem. Lah kula nembe pisan iki eten. Lah iya makane kowe. Kenalan sing jenenge tak kenal maka tak sayang ngono kae lho. Nggih. Asmane Mbak Sinten? Iya. Asli saking pundi? Patuk. Oh, berarti iki sing jenenge Mbak Fia Patuk. Pusat oleh-oleh. Asli niki oleh-oleh. Mbak Fia semene iki nyak sak kereneng abot ning gowo. Mbak Fia semene iki umbune ning ngendi? Nggih. Yen nek iki tangi turu mulo ya biak. Iki asline nek ora ngantuk ngono galake pol, Mbak. Iya. Ora ya. Ora ya apa? Mbak Fia, nggih. Ngaturke lagon minangkani pamundutan. Nggih, apa? Napa ana pamundutan gubuk asmara. Apa iya? Gubuk asmara napa podang kuning? Sapa sing mundut? Podang kuning ana, gubuk asmara ana. Aku minangkani pamundutane Pak Bupati wae. Oh, blas wis kok. Sampun gugur gunung. Lah ya turu tenan bocah iki terus. Oh, berarti gugur gunung iki gone Pak Bupati ta iki? Nok-nok. Ketoke mau ya tilem tenan iki Mbak. Iya. Saiki minangkani pamundutane wonten kada sanget. Podang kuning. Podang kuning ya, podang kuning. Klinci culana. Klinci culana. Gugur gunung ana. Manut manut dalange. Ayo kuwi apa kuwi? Apa? Sing slendro. Nah. Slendro. Ya. Arep klinci ucul, aku klincine gek kowe sing ucul ora apa-apa wis lah. Kosek-kosek klinci ucul. Heeh. Lah kok wis gek klinci ucul. Kok dadi klinci ucul ta? Iki nuansane apa? Slendro iki kan dadi kadung tresno bae. Oh, kadung tresno. Heeh, ya dibawani sithik. Ya. Ayo yuk. Ri. Ri. Urung-urung ana sing wis njaluk parego iki lho. Penggemarmu kae lho. Endi? Kowe gembel kowe.
bocah ciketing iya ciketing udik tau iya apa bantar gebang? Bantar gebang gunung gunung bantar gebangnya gak apa mas? Gunung sampah aku senengnya mas kimpul kok pesake ngono-ngono ki yo wasis lho mas wasis apa lah kae nek ngendang apa fan iki ora oke kae apa iya wuh lah anger ning streaming ngono kimpul kimpul ngono ki aku yo gumun kok heeh kuwi jenenge iki disenengi ki apane ngono lho jenenge saking pintere cerdase oh cerdase asline kan mas kimpul nggih nama panjangnya mangan ramangan sing penting kimpul ngono kumpul kumpul kayak iki ora ngono ayo no dipinangkani dibawani ya. Siap mas kimpul yo bawa ke kendang ana ora apa-apa palaran nek dikendangi ya rino wangi dadi ya iki fotone dienggo wallpaper nek karsi. Wah. Mosok to? Heeh. Panjenengan iki yo gatekke men. Lek karsi iki sing pundi? Lah bapakne kimpul kuwi. Lah kadang iki sok karo bapakne kadang yo anake. Bar tenan to. Jujur dhewe bos. Yes, ngendi sing selo ngono bae. Mbok sesuk iki gantinan gambarku nek Mas Kimpul. Kegeden jare ibu. Kembrono kok ngerti kegeden. Angger arep moto aku ki memori penuh ngono. Engko nek gambar ini kan gegedean ya diongoti. Nek gambar ki diongoti ora iso. Ayo nak teruske nak. Kayak malah arep nandi ya. Aku ki ngidak panggung pinggir lah iki ya disewa lek ora didakke mau. Ten pada tanpa apa mbah? Ini duwe swara kok ngono kae. Kepiye? Kowe tak pengen gawe lawuh. Oh, terus ge aku rong-rong tegese. Gur ngliwet tok ta ora sanggul lawuh kowe bawa ning ngandringku, aku mangan wis rasane kaya lawuh gombal. Lawuh empal. Heeh, empal nganti gombal. Ayo no. Gombal. Gombale mu ki apa senengane? Kaya apa wae lawuh gombal. Empal tegese no. Yo. Kayung yon marang sli rane putru putru eneng manuke enak putru komplit manuk kuwek bareng enak kok rame men to ya Kimpul ngapa Kimpul iki arek nyawang aku neh Mas Kimpul ki sing gatekke Mbak Via tenanan wonten ingkang sampun ngutahaken wedang dadi ngutah supre iya aku sing ngutahke iki walah engko tak ijoli kopi susu yo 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 apa Pol tansah ku mawangeng netra melek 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 ya angger blasekan ngene iki yo mbah iya rak momolane niku wau kudu fit. Heeh. Dopingane vitamin. Heeh. Ayo nak, teruske nak. Seru ati kadung tresno. Tan liyo am
kadung tresna ya nak sing disuwun mantene muga-muga sing bebrayan ayom ayem toto titi tentrem amin ya monggo lamet wis katon tejane yen Orang untuk maidu yoga dari iya. Ayo nak terus ke pajaan serwasi juga. Bye.
rego iki ngono kuwi lho Pak, rada mbungkuk terus klok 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 kuwi. Jenenge goyang pargiyo. Pargoy. Pargoy. Dede pargiyo. Oh iya. Wah, pargiyo lagi ora mangkat. Suarane beda-beda. Beda piye? Kowe mau rada kaya nganggo kendang cidor dur dur dur. Nek kono gur kaya kendang batang duk duk duk. Ora usah dibedak-bedak kong. Men beda. Napa? Jenenge. Ayo nak terus ayo ini. Ayo pacane sarawastri lupa jos tenang ya Pak Garapane tandang grayange iki. Terima kasih Nduk Cahayu. Ya ana saweran iki. Oh kagem Mbak Via. Heeh, ya kabeh sing nembang entuk. Ya. Oh nggih, alhamdulillah. Weh. Iki guyune asli apa ora ya? Ayo kok kanggo pasok arisan. Matur nuwun nggih. Nggih nggih, ya. Menocokku angger entuk. Suarane apik tenan. Niki apa minangkane pamundutan. Yeah. Pamundutan kathah sanget. Terus sing pundi malih monggo. Sampeyan gunung ke apa nggih? Apa arep prahmen? Apa? Apa? Ketoprakan apa jenenge? Nggih, ngaturaken sugeng kondur. Nggih, monggo Pak Wabu. Kalian Pak Mas sehat selalu. Mari ngaturaken monggo nek sugeng kondur mugi rayu ingkang pinanggih. Berkah barokah sedayanipun, matur nuwun katresnanipun, peparingipun mugi pun lintu kathah. Lejare ingkang tinilar bingar-bingar ingkang samya jengkang. Nggih, yen lagune napa sing dikersake? Mbah. Petilan ketoprak. Oh. Pet petilan. Ya petilan. Oh ketoprakan. Iya ya ketoprakan. Sampun ngantos kelen tuh nggih petilan. Heeh. Mboten kok rombongan nggih. Gandrung kula ya gandrung aku. Ya. Aku dadi sapa? Dadi opo ya? Dadi wit. Mau dadi wit gur bedegek. Weh, dadi wit nek kok kerembuyuk. Golek pakan nek mau kuwi. Apa minak-minak gojeng? Iya. Ya ya manut wis. Minak jingga. Heeh. Aku dadi sapa? Eh pelok. Kae waeto piyungan. Uyengan. Uyengan piyungan. Piyungan. Tapi piyungan cerake si apa ki mau? Si puyeng gendrone iki mau. Ayo, Pak. Tatang. Ora disiarne sik ora usah. Nuwun para biyarsa. Su monggo. Siut, cipto terkata jem. Siut, siut kok siut. Siut cipto terkata jemblem. Dayon bapak nentul kiyem. Aku kepengen ketemu grawaku. Weto karo piyungan. Mula aku tak mlebono ing taman Blambangan supaya aku iso diladeni karo grawak. Grawaku. Dos pundi to? Kanjeng Adipati. Patok napa lho jenengan iki? Kene wong ayu cedhak aku. Mboten sah kula mriki mawon. Kowe iki wis tak sengker suwene ana 3 taun cumondhok ana ing Taman Blambangan. Kowe kudu gelem ngladeni karo Akiyu. Aku. Kok Akiyu? Mula manuta. Lah kula mboten tresna kalian Kanjeng Adipati. Aku tresna. Nek kula mboten kene digathukke katresnane supaya ana bebasan.
nek basa Prancis kae waiten trisen jailen saiken kailen. Apa niku? Napa niku? Witing tresna jalaran saka kulino. Lah ning nek kula mboten tresna ajeng pripun malih? Engko suwe-suwe rak tresna. Mbok padosane sipun lho Kanjeng Adipati. Benang lawe kloso amoh. Tegese nek ora kowe aku mah. Kula sing ngemoh. Aja mah moko ndak tak komber. Kene sapi berarti. Niku lagi mboten tresna. Ampun tak ampun nyedak-nyedak kula. Nek sing jenenge wong tresna niku landasane ati. Ora usah dilandasi ati. Lah terus liyane kene manut. Kok mboten tresna kalian jenengan kok. Tanganmu kok ngetuk banyu kok. Iki kademen lho Kanjeng Adipati. Aku tak demok gegermu wae. Lah napa? Gegere kaya blabak maone. Wong pirsa nek kaya blabak ngene kok ya disenengi. Nek kula mboten seneng estu. Aku tresna kok wong ayu. Kula mboten. Kok malah melu. Nek sing jenenge wong tresna niku paribasane keplok tangan loro nyawiji dadi siji utawa ati loro nyawiji dadi siji kuwi jenenge tresna. Nek ya kuwi bedane bakul bakmi. Napa? Nek aku karo kowe iki ati loro dadi siji. Nek bakul bakmi. Nek bakul bakmi iki ati siji dadi pitung wungkus. Wong niki mboten ngandake bebakulan kok tegese nek ati kula mboten srek ya kula ora arep nampa. Aku nyedak-nyedak kula to. Kowe mau kok mladak mlaku nganggo deglak. Nek kowe deglak, aku deglak. Ku nek srimpin ndak jeglug. Masak jentusan. Mboten kula mboten seneng estu. Mriko to, mriko. Hus, aku ra seneng. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Gandrungan anyar. Kene wong ayu. Tak sawang. Sawang napa? Ampun nyedak-nyedak lho kula gila estu. Aku nek ngaca gila. Jenengan niku mboten sa nyedak-nyedak. Kata lu sana si pon. Botamu neng dompetku. Yen kulo mboten tresna aja ngepripun malih. Yen aku kangen. Prikata mengke kulo kondang Kanjeng Adipati. Ampun. Anggris tekan kene iki kaya pitik kae gedhepek. Ayo kon mlayu rene iki lho. Mlayu pundi wong nek ngendi-endi ya petukan po. Kene lho aku wae. Enten mriki. Heeh. Jenengan wani nggih kan kalian. Wae wani mau tak saduke. Ya. Lali ora pisah. Mlaku. Syukur kelalen. Mlakune kelalen. Mriko lho mriko mboten seneng kula. Ya tak ngatret. Wah kok atret bareng minak jinggo atret. Endi ana minak jinggo atret jare ora iso mundur. Lila. Tepira. Leres. Lila lita ana bisa. Lali. Wong ora tresna kok dipeksa. Jeneng ora tresna ya ora tresna. Iki jo bingung. Mriko lho ampun dak. Lali para saya. Pranto. Jaluk duwe anak piro tak turuti. Boten pengen duwe anak kula. Kene to Ayu. Ampun demak kula lho, kula iki kilo estu lho Kanjeng Adipati. Ya nyon demok aku wae. Wong kula iki sing pegah demok utawa didemok malah demok. Manut to, kepethak, kon kepenak. Boten jenengan riko kula tak. Nyrempet tenan. Aku tenanan gini. Lah nek ora trimo trisrempet ya tenanan kene. Muga tenanan.
Bagian pilih kau ngapa mau asmara dana asmara ki katresnan dana ki weweh katresnanku tak wenehke sliramu wong as ayu marep kleru Oh. Nanging kula mboten saged nampi katresnane panjenengan Kanjeng Adipati Aduh kurang saudus kuwi mau demak sesuatu Aduh iki mau sina Mas Marandana niki Mas Marandana Mas Oh iya ampun maju mengke kula celurit. Ayo, ayo. Arek maju kepiye? Nek ngene iki kene. Ayo. Kene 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 nang gaman tenan iki. Lah punti kula goroke. Biasane nggawa gorok. Gorok. Wo tenanan. Tak. Aja maju. Aku wis nang bogem. Aja digorok. Lah kon nang kula ngekenge, kula ngekenge Kanjeng Adipati, ajeng maju napa ngekenge. Aja ngono kuwi wong ayu manut to karo pon kakang kepenak kuwi njaluk apa tak turuti sing penting ora njaluk sandang pangan Lah jenenge wong omah-omah ki sandang pangan kok ora turuti ki ajeng pripun pon mriko kula mboten seneng estu Aku ki mbiyen suwing lambeku suwek terus biyen tak goleke tambalan ning bogem iki tak tambal nganggo pucukan lek oleh saka bogem Lajeng mula anggere wong wong wedok sing ayuno lambeku umir-umir-umir gak aku wegah aku masuk wong saking jenenganku ku prigel-prigele kaya ngono kok dienggo nembel ora gelem nglakoni mboten nek ngono aku tak kondur sik selak wengi mboten sesuk esuk aku belerene meneh ora gelem ngladene iku tak tugel sikilmu kudu gulumu Para miyarsa. Piye to? Kok dadi alus ngene iki? Dadi radione dicilekke mbok sithik. Menika wau Bapak Ibu, Pedilan Ketoprak inggih sawetawis katur minggu-minggu. Kanthi menika Pedilan sepisan malih Pedilan sampun ngantos dadosaken gayeng penggalih. Pinjang kula aturi mirsani malih langkung nges, langkung ngres, langkung gayeng, langkung nguyek. Menawi pinjangan boten mirsani tumtu badhe gelo, menawi pinjangan boten gelo, kula sing gelo. Awan jurukono sing gelok. Hatur nuwun setunggal mboko setunggal pun pinangkani ngangsek pedalipun Mas Dalang. Iki tak neruske lakon Mbak Nigan. Iki dawa kok lakone. Oh nggih, hatur nuwun mugi sedaya pinaringan sehat, kathah lepat nyuwun pangapunten. Dijaga staminane Mas Dalang luar biasa sesasi full. Dongaaken sehat mojo temanten sari mbih mugi-muginipun mlebet madhari babaran agem tansah dinangkung dening Gusti Maha Agung satemah manggih bagya mulya. Dados keluarga sak su sakinah mawaddah warahmah. Hatur nuwun 405 lepat nyuwun pangapura. Monggo kalajengaken. Pun lajengaken monggo. Matur nuwun ya. Kowe pindah posisi kene ya. Sabar to, Nduk. Ya, Marep rono. Iki masalahe sindane ning kono. Ya. Engko teruske gara-gara ya, Nduk, lek gojekan. Ya, Mak. Ayo teruske lelakon. Ya. Khususne laruh iki Kanjeng Sunan Kalijaga, laruh iki Sunan Nugroho, laruh iki para pendhasar sak Sunan Rafatika. Ya. Sepira, Mas? Ya. Ayo tak derenge. Ayo, Nduk. Ya.
tansah pamoreng sokma sinok maya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu bambu gandeng parana tarlen saking liap layape ngaluyo pindhop sating sumpena sumu suping rasa jati kan kamu sengging manjing kepin sanggan jangarum penuh gantoko capok naliko semantan sang topo gantur ngawis sang jaring poro soto kurawaning matering tapel wates negaring silo bentar pating bleber pating jolet pating menjelang kayu banyu bleber ting daratan